aku to diajeng. Ali Pak, mengko to diajeng. Diajeng lho. Pun manut niku mau nek gegeran kula mboten melu niku. Ki ketoprak. Ketoprak. Diajeng ngoten Pak. Kang Mas Wawan. Wis. Nyun sewu nggih, Pak. Matur nuwun. Wis. Iki gak diarep paten-patenan ngono mau. Kok ngawur ora kok paten. Kok kean ketok iki. Lah iki sampyo wae papat. Sampyo bener. Wong papat ki maju bareng. Ayo sing telu sik omong sik aku tak engko ae. Mas, ya urut tuwa kok aku nek kualat ki. Urut tuwa ngene lho. Nah, ngene urut tuwa. Urut tuwa. Iki pipite Iki nek Kowe sih paut. Aku iki paut. umpamane wong telu ngene iki wis cocok iki. Papat? Misale wong telu ngene iki Wong wis telu. cocok. Nah, umpama superhero ngene Superman. Superman. Umpama TVRI angkringan. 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 Kowe diundang Superhero Superman. Ngan. Superman. Superman. Kowe nek diundang, halo men. Halo men. Angkringan. Halo per. Halo per Superman. Iki? Halo su. Superman. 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 Kan mau jarene urut tuwa to. Urut Ayo tuwa. bener ngene iki. Jih. Superman. Nek aku diundang men, kalau tinggal per. Kene. Su. Sek muni kok mantep banget kuwi mau nek ngendrangi muni su. Men. Iya. Jih, matur nuwun sanget. Nggih, Dik. Mas Petro. Nggih. Para kadang, para kanca Wira Pradangga sami sehat nggih? Wah, mesti sehat. Ketok meriah-meriah. Seneng nek semangat ngene iki aku. Tenan. Wajah iki ora kaya biasa. Wah, ceria mung tekan jam 2 ora ceria. Ceria. Mas jam 2. Engko nek wong papat ki diumbar nganti setengah 2 kok iki kok. Ora, tekan jam 2 tur wis lunas. Dadine iki wis do sumringah. Wah, urung. Oh, Urung ta, Lek? Dereng lunas to, Mas? lho, Mbah rene apa aku rebukane karo si Antoromo kepiye? Sapa? Sapa? Oh, sembrono. Sapa? Kok si to? Kok si Antoro? Pak Mas. Antoro. Ayo. Antoro. Susanto Dwiantoro. Susanto. S es krim. Es dong. Ketua Komisi A DPRD Kota Yogyakarta. Neng sing bertanggung jawab neng ini. Susanto Dwiantoro. Dwiantoro. SE KSP. KSP apa? KSP-ne apa, Mas? Ketua Seksi Pertunjukan. Oh. Wi. Ketua Sesi Pertunjukan karo PP PP apa? Pedagang pit Ngontor. Koleksine akeh banget mau. Nggih, kandang iso. Nggih. Nggih matur nuwun sanget wonten ing dalu menika. Nggih. Mas Petro Mangayu Bagio DPRD Kota Yogyakarta ingkang ngawontenaken ruwatan siang wau. Nggih. Selawe tahun ki lagi diruwat saiki. Seko selawe tahun. Selawe tahun. Mongko biyen-biyen ngopo ora ruwatan to? Kuwi nek bocah lanang wis rabi to. Nah, selawe tahun kok. Wis diruwat. Matur nuwun sangat luar biasa tepuk tangan untuk DPRD Kota Yogyakarta. Dan iki mau to Mas Dalijo, Mas Apa? Rio dan Dek Ciblek aku Piye? kok bahagia banget. Bahagia, Iki mau piye? ning mburi iki krungu-krungu. Pendak minggu arep ana wayangan ngono gak piye. Pendak minggu neh kukut kantore. Lho jarene Antoro kuwi mau kok. Kok Antoro? Sapa? Anakku ngundang ya si Om to. Wah, keponakannya ya. Iya dong. Pak Antoro ki mau ki Antoro. ngono kuwi kok. Pokoknya Ora pendak DPRD Kota Yogyakarta mulai ini sok bentaun ki wayangan. Pembukaan. Setiap tahun, setiap tahun. Nggih, rawuh iki. Wayangan. Iki rawuh Bapak Ketua DPRD Kota Yogyakarta Bapak Efik Wisnu Sugeng dalu Pak. Ya endi wong. Pak, Sugeng dalu Pak Wisnu. Bapak. Menika lambaikan tangan Bapak. Sing dada kae lho. Kok kaya nggon uji nyali kon lambaikan tangan. Lah ya nek ora ngerti lah kowe ora ngerti Pak Wisnu ki sapa Mas? Lho. Saudara no karo aku. saudara piye? Saudara kondi. Ora sembrono kowe. Piye? Maksudnya piye? Saudara piye? Lho winginane aku ning kantor. Heeh. Heeh.
arep manggi Pak Wisnu to. Kowe, Ketemu Pak Wisnu medal saka kantor aku langsung Pak Wisnu nggih, salaman. Salaman. Pak Wisnu terus ngendika, saudara siapa ya? Ngono. Berarti kan saudara karo aku. kae ora saudara. Odu saudara kuwi tekon kowe sapa? Tis-tisan ngono. Ora tekon sapa kok. Lah nek dipikir Saudara siapa ngono kok. Loh, lah nek dipikir belione iki karo aku iki, kamu nganggep aku iki Mas angkat. Kok iso Mas angkat? Mau aku tekan dhisik dhewe aku mlebu kae. Pak, nggih, Mas angkat Mas. Weh, Mas angkat iki kowe dur dikon angkat-angkat. Kok kongkon angkat. Oh, Mas angkat. Mas angkat Mas. Nah, kowe iki ya selewan. Mas angkat iki maksudnya kowe iki Kon ngangkat kongkon angkat junjung. junjung. Niku lak jenengan wong loro. Kowe kaya kowe di anu Mas tolong diangkatke. Kae. Kok diangkat sih? Durung wayahe. Saiki sripa. Durung wayahe. Diangkat Mas ripahe diangkat. Niku lak jenengan wong loro. Maksudnya mejane kae iki diangkat. Kalinten diangkat rono ngono. Pak Wisnu. Ya, Jo, majo diangkatke, Jo. Lah to Pak Wisnu to, Pak Wisnu to. Beda nek kalih kula. Piye nek karo Lah kok kowe? Pak Wisnu, Pak Hasto. Pak Wali Kota. Pak Wali Kota, Pak Wali. Macem, Ora walat. sembrono. Macem jago mete ndasmu ning isor kowe nek waton-watonan. Pak Wali Kota niku aku ora sombong. Heeh. Pak Wali Kota isih keluarga karo aku. Tenane keluarga saka ngendi mbok ora sembrono kowe iki? Mula aku bengi iki iso tampil mergo keluargane Pak Wali Kota. Pak Hasto. Ketemu Kowe kok aku maki. loro. Wong kowe iki cah stunting kok iso keluargane Pak Hasto iki. Pak Hasto iki kesehatan lho. Loh, lah Dokter lho. nek potonganmu iki uwi ngono rada gedhe ya. Iya, Uwi cah. bili ngono. Oh, potonganmu beciceng iki. Sak mene lho. Nggih, ngeten iki nek wong tuwa-tuwa ora percaya cah nom-nom, Kowe maju ta? piye? Wah, iki Mbok stunting. ngadeg to? Iki Ngadeg to? stunting. Ngadeg ora linggo. Iki wis ngadeg. Wes to? Sing tak deke, sing tak Lah iki deleke. stunting kronis ya iki wis. Stunting kronis. Kowe iki stunting stadium. Pat. Ning kula niku mboten gawe-gawe. Mas Yusuf nyun sewu Mas Yusuf. Pripun? Kula niku kalih Pak Hasto sih keluarga. Keluarga saka ngendi Keluarga. larang-larae? Kula tahu njaluk bantuan proposal ngene Pak Hasto. Nggih. Mlebu ten kota ten ngene Pak Wali Kota. Langsung jebros. Keluarga to tanpa soparo. Kula mlebu jebret. Pak Hasto, langsung Pak Hasto kalih kula niku keluarga. Jawab ta aku. Nggih, Pak. Oh, cah keluarga iki kon lunga. Keluarga ngono iki kowe kon lunga. Kon metu ngono. Kuwi ora keluarga, ning keluar enggak? Kuwi nek basa kasare minggato ngono lho. Mudeng ora kowe? Kowe kupingmu iki lho. sik. Kupingmu sing rada pokro. Kok iso lho keluar genah. enggak? Aku karo Pak Hasto ki genah ketika aku mlebu ning gone ruangane Pak Hasto tanpa soparo langsung Pak Hasto, selamat pagi. Keluarga. Aku yang jawab to. Nggih, Pak. Kula keluargane jenengan. Kuwi keluarga enggak nyok. Intonasinya. Intonasinya beda. Piye? Oh, keluarga. Kuwi keluarga. Wong Pak Hasto ki jumeneng terus karo ndudingi kowe. Keluarga. Kuwi nek sandinga napa wis dibandemke kowe kok. Heeh lho, untung kursi ora melayang. Sik. Berarti aku keluarga to tapi. Ha iya. Heeh to? Heeh. Wes. Berarti keluarga. Keluarga maksudnya metu kok. Kowe iki stunting ngeyel tak banting tak delepne lenderet. Sik to Ya ora Mas. kejum-kejum. Jenengan mau sapane Pak Wisnu, Mas? Jenengan mau sapane Pak Wisnu? Nek Pak Wisnu karo aku cetha. Saudara. Jenengan apa mau? Mas angkat. Mas angkat. Kowe apane Pak Keluarga, Hasto? keluarga Pak Hasto. Lah wong aku sing mantane wae meneng wae kok ning kene. Rumangsamu ngene iki ya mantane Pak Hasto lho. Kowe ora gawe. Sik tak urus nek mantane. Kowe kok mantane Pak Hasto. Mantane Pak Hasto. Rumangsane kalian Wiwit itu saka Kulon Progo. Loh, Pak Hasto kuwi wah beliau kuwi nek karo aku duwe ikatan emosional tinggi. Maksudnya? Zamane beliau isih dadi Bupati Kulon Progo kuwi duwe ikatan emosional tinggi nek karo aku. Ikitan emosional. Ora maksude nek dene nek ketemu aku emosi mergo aku tanggung bayar. Sik to, Kowe aja tenan aku sembrono. ki ra ngapusi, Mas. Aku Mantan ki apa kowe? Kayak mantan juragan. Yang batur padha wae. Batur to. Ya ora lho, karo aku ki kedekatane luar Ngene lho, biasa. tak omong ngene. Heeh. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu nggih Pak Wali. Pak Hasto itu nek karo aku wis jaman biyen iki wis cedhak ya to. Ngapusi. Aku ngerti Pak Hasto ki nek karo Piyayi Putri ki rapati apal. Maksudnya? Lho, roh kowe ning dalan sapa ora apal? Tenane Ini kok. nek Pak Hasto dong tugas Heeh. neng rumah sakit.
ana piyai putri ngono kan beliau ahli kandungan. Spesialis kandungan SPOG. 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 Spok. SPOG. Spesialis sogok-ogok. ogo-ogo. Templing bos. Ogo-ogo ing Bali kok. Lho kuwi tenan asli. SPOG itu spesialis ogo-ogo. Spesialis Ahli kandungan. Lah iya. Spesialis ogek lambung. Lah kandungan nek radian kuwi iso. Oh iya bener. Ayo apa diplotot Kuwi to, nek ning kantor, nek ning rumah sakit. Kuwi misale Bu Ipong ngono gak apal. Ora apal. Iki Bu Siti ora Ora apal. Apale iki? Ning nek wis priksa. Priksa. Nah, priksa bareng dipriksa ngono. Oh, Mbak Ipong ya. Lagi ngerti. Lho kok iso ngerti? Bar mriksa wi lho. Iso ngerti? Sik, Jo. Sik to Mas. Urus. Iki Satpol PP Reksa turun. kok ngene iki gek. Jamanke dali, Jo. Modar. Kuwi gara-gara kualat. Kowe kualat karo Pak Asto. Palasto wi. Kowe iki rasa ngeyel. Kok piye to? Sik ngene iki mau lho Mas. Ngene iki mau ngopo? Mosok bar Oh, tangan elek, Pak. Bapaknya pengalaman iki. Dadi apa? Tangan loro nek dikon bayi, Pak. Tangan loro yo dingenekke. Ning nuwun sewu Pak Asto ki apale ngono kuwi. Kok iso? Bareng weruh lagi. Oh, Mbak Ipong ya, ngono lagi ngerti. Wes to. Weh aja. Nyepelek cilik kaya padong. Ning aku isine aku ya pernah periksa to arepan begitu mlebu ngene iki Pak Asto aku isin to aku Kok pas isin aku apa? ketemu. Ya isin apa? Ya kuwi mau to ya. Oh alah, kowe ora pasto dibiak-biak. Lambemu tak antel lonyot Ora, kowe. maksudnya iki didelok, oh iki rambutnya Mbak Arin kan sok kadang-kadang ketok ngarep, dibiak rambutnya, oh iki Harin. Kandungan kok tekan Tapi sirah. encen Mas. Pan alpan ile tutuk demong sing rada gedhe sithik. Mas. Kanggo dedek lambene ciblek iki. Ana kabel mlicet ora? Nggo ngapa? Gua ngapa? Setrume lambene kuwi. Mas Moko, Wong iki disamar. pateni listrike. Sik, ora aku ngerti sing demung kae iki dhek iki cemburu. Kayak Cemburu. aku mantanku. Oh, Moko. Mas Moko. Bojone melu lho. Bojone iki Mas Iso. Mas Tro. Pripun? Oh iki bojone. Heeh, kowe. Padahal iki biyen mantanku. Iki Sing tak agok-agok. Mas Teh, Kowe maksudnya kayak mantanmu. iki tetap Kowe ngerti bojone Mbak Gita? kita sopo? sopo? Kita sopo? Mbak sopo? Kita bahan Nusantara. Yoga kok Yoga. Kowe ngerti? Kok kita iki sing ngendi kuwi kita? Kita Ayo bojomu. kita sapa ayo? Kita sapa? Ayo kita sapa? maksudnya dari joki kita gati. Oh. Kita Dia wis tau melu ngene kita gati. Oh iya. Ya ta? Heeh ta? Lambemu. kita ganti. Kita kae Bahane mojo, bahane mojo. Siji loro telu papat wis tau melu ngene kita Kita gati. ganti. Wes saiki ngene wae. Ora, Bar iki medon saka kene. Nek ora kita Ayo, ganti. ayo. Mek garis sing gelut sapa wis ngono. Prit. Lambene sepatin jelek. Yoga iki mbiyen Mbak Yu kelasku. Seangkatan dhuwurku. Tak gok-gok. Mas, Tak gok-gok ilmune. Bicarane nyinden sing apik kepiye Mbak Yoga? oh ngapusi wong kowe lanang kae Iki wedok kok. cah ki suwe-suwe ora tersetril. Mas, ngerti ra? Ceritane zaman semono. Kok Mas Moko kuwi meninggalkanku njuk milih Mbak Yoga ngerti ora? Dia karo Kamangko aku nek meng karo sinden ki kurang opo coba? Ngono lho. Kowe kurang waras. Kamangko ngerti bedane Harin karo Mbak Yoga sinden kuwi apa? Wes, ngerti ra? Cetro kowe kurang semok. Ayo kurang Wes, beda. ngerti ra bedane? Beda. Nek sinden Mbak Yoga iki rak suarane apik. Nek Nek- Harin apik nek nyuarani. Nah. Bapak kan beda tipis to. Kuwi nek yoga suarane apik, hari ini suarane atos. Ngene Apa, Mas? iki. Ya. Iki mau bab mantanku diurus buri. Engko Sing penting kowe lak ra ngerti. engko urusan Kowe patri. ra ngerti Mas Moko. Wes kebrobios, wes kebrobios. Kayak iki mantane sapa kowe ngerti ora? Mantane sapa? Kayak iki mantanku kae. Wis. Mas kowe piye? Mas kowe piye? Mantanmu ki piye to, Mas? Saiki ngaturi Pak Asto. Kok ngopo? Sik aku Asto isin. diaturi Diaturi tindak. Torok tulung gleb.
Monggo sekalian Pak Wawan. Wilaheng. Weh. Wilaheng amih kena Mastu Purnomo Sidem. Oh, Mastu Siantondo kawisaning busana. Busana siniwun langan wilopo. Estu setantun lampeng buta nyinantur tutur katurat yang kaledeng Purmadya. Wah. Tepuk tangan. ternyata Pak Wali Kota juga senang dengan budaya Jawa. Gene apik kok dadak jaga wali kota ngopo ya, Jok? Kudune piye Om? Kudune piye? Om? Dadi dalang, dadi anak buah ansor sik aman. Kok dadi dalang? Ngawur tenan kae. Rumangsamu. Lah suarane apik kok mitrimo dadi wali kota ini duyung masyarakat lho Pak sampean. Pak Asto ki Wali Kota. Kowe ora ngerti. Cita-citaku tuh dari dalang. Lah gitu. Lah kok dadi wali kota mangkat sampean niku. Aku dudu Mbok wali. wingi kan ngangkati kula mawon. Lho piye to? Rupamu. Hei, ngene. Gaweanku itu bukan wali kota. Wali kota itu hobi. Hobi. Ya, Asline? gawean asli ya tadi SPOG tadi. Pak mbok jangan Biak-biak. Oke, Pak. Ya iya, Dokter, Pak. dokter. Ogok-ogok nggih, Pak. Apa-apa. Maksudnya delok penyakit apa sing ana ning tubuh manusia-manusia itu. Luar biasa. Pak Hasto nuwun sewu. Kalian Mbak Arin apal mboten? Oh hafal. Aduh. Tadi ya udah ditebak toh. Oh, nggih. Dulu saya pikir jadi dokter kebidanan tuh sering diledek-ledek seperti jenengan tadi. Wah dokter kebidanan mesti ora hafal wajahe. Ning apal napa Nang niku? dalan sapa iki? Sapa iki? Bareng Nang dalan ki sapa iki? wah dokter kula pasiene jenengan. Lah, yang mat sapa ya? Bareng oh, kula lupa sumpah nih. Terus sing dibuka. nika lho dokter. Boten terus buka ke ngisor. Oh Mbak Ipo. Sok buka aja, Pak. Om. Ndok dinto. Wah, jan Tak Kan pikir, dari- tak pikir biyen ming guyon. Nggih, Tapi nggih. ternyata ya setelah jadi padahal maksudnya Saron itu tunggale gender ini loh. Nah, saron ning nika. balungan ning kok. Saron balungan. Padahal Oh ya ngerti kok ya. padahal Bu Saron niku padahal Bu Balungan gitu, Pak. Loh kenapa? Beda. Ora Iki saron tuh nama. Oh, nama. J Pak Hasto. Nggih. Ini sungguh sangat luar biasa, sejenak intermezzo. Nggih mangke nek menapa 100 hari era kerjanya Pak Hasto ini luar biasa. Kami masyarakat merasakan bahwa satu sampah sudah teratasi. Sudah Sampah teratasi. langsung Rampung. Neng ono sing ngurung rampung sampah. Apa? Iki sampah siji ra kekukup-kukup. Iki nek dicukup melayu mergane. Aku ngopo? Kowe iki termasuk golongan sampah mergane. Jadi aku duwe sampah. Apa? Apa? Aku maling. Monggo Pak Hasto, bagaimana kiat Derek kerjanya Mangi untuk? Bagyo, Pak Wisnu lan sedaya jajaran saking DPRD Kota Jakarta, Yogyakarta. Yogyakarta. Ngalih Pak Ketua, Yang- Pak Hasto. Nggih, Pak Pak Antoro. Ketua lan wonten Pak Mas Sinar sedaya lah rawuh DPRD. Kula nderek Mangayu Bagyo atas nama kula kalih Mas Wawan. Ini nderek Mangayu Bagyo wawenjing menika ruwatan. Ruwatan, Lajeng nggih. dalu menika wayangan dalang paling terkenal di Yogyakarta. Amin. Mas Yusuf ya, Mas Yusuf ya. Iya. Ki Hadi Yusuf. Yusuf Asor. Ora nganggo ki hati. Jadi kowe kok Om. Eh, Jom, aja nganggo ki hati ya deg-degan nek nganggo ki hati. Ki Hadi ki kowe Om. Ki Hadi sapa aku? Sugimin. Derek Hati memuji, Sugi. mugi-mugi sedaya anggota DPRD, Pak Wisnu lan sedaya jajaran sedaya sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Anggenipun nglampahi tugas amanah masyarakat sedaya lancar nir ing sambikala. Amin. Nah, Pak Wisnu ora mergo ruwatan mergo wedi ndek wudunen. Oh, nggih 25 tahun baru sekarang nggih, Pak. Melingkuhi kursi ketua DPRD nek ra kuat wudunen. Nggih. Sing terus wedi nek wudunen. Nek udunen terus jebrot. Nanti insya Allah selamat. Amin. Cuman tadi permintaannya Pak Wisnu itu kan agak berat saya penuhi sebagai wali Kenapa, kota. Pak? Pripun, Pak? Karena Pak Wisnu mintanya itu setiap tahun kalau bisa ruwatan. Wah. Setiap tahun ruwatan. Supaya lebih apa lebih
selamat lagi, lebih selamat lagi, lebih apa terlindungi lagi setiap minggu Pak ruwatan. Setiap minggu. Saya tanya Pak Wisnu kayak nopo setiap tahun kedah ruwatan. Nanti untuk mengusir Bathara Kala. Iya. Terus kalau matur, nek Bathara Kala niku sekali ruwatan sudah pergi. Iya. Sing cok teko lunga Bathara Tara. Nek niku ampun diusir nek niku Pak. Bathara Antara niku. Antara niku sak ayah-ayah menyang soalnya. Betul. Nek niku teko rumah sak karepe dhewe. Karena sigap. Niki wonten Pak Wakil Wali. Pak Wali. Pak Wali. Ahlinya UMKM. Iya, Ahli luar kebidanan. Pak Wawan. Kalau khusus ahli perut mudun, dengkul munggah. Ane Pak Wawan kan ahlinya lain. Ahli yang lain. Nek Mas Wawan ki sik nekoni aku no. Kok kowe jeluke Mas? Kok kowe jeluke Mas? Mas Wawan. Awas, dompet Pak, dompet. Kowe muni Mas Wawan Pak Wawan wis. Diajeng. Iki ketoni pengen iki ra meneng. Tremor. Pak Wawan aku ajari jenengan anu Pak Mas Wawan gitu. Mas Wawan. Rada nyedak Ngeten Mas, samengku to diajeng. Awi Pak, Mengko to diajeng. Kenceng lho. Pun manut niku mau nek gegeran kula mboten melu niku. Iki ketoprak. Kula rontok. Diajeng ngaten Pak. Kan Mas Wawan. Wih. Nyun sewu nggih Pak. Bu Wawan. Mengke dipun proses nggih Bu. Nek dhuwur panggung ki wekku. Oh, Oh nek wis medhon kono balekke Meneh nek. Bu Wawan. Oh iya. Pak anu nggih napa MOU-ne dugi mriki mawon. Ngandhap kula mboten wani punan. Mas Wawan, kira-kira butuh asisten enggak ya? Ya kadang-kadang butuh, kadang-kadang tidak. Pak Wawan kok suaranya cempreng. Ketoke karo dedeke kok beda ngono lho. Coba tekone. Mas Wawan, nanti pulangnya lewat mana? Ya lewat mana-mana. Pak Wawan atau kula pun entek sertifikat loro lho Pak. Mergo niki. Mas Wawan ini hobinya gandrung. Oh, ganti. Cocok banget Pak. Saya lho Pak. Tinting no tung tung tung. Tinting. Aja telutur kok telutur. Mindek mau tak dekemi meneng. Kok mideg mau. Tintingane. Dasarayu kuning. Onde. Iki pangkur kok tiba ini. Sopo? Monggo Pak. Sopo? Ayo toh Mas Wawan. Manis. Ya. Sopo? Manis. Kaya. Si. Inden. Sinden. Kok sinden toh Pak? Siro. Ketoke rasa kan kok iki mirsani sinden Nek ketoke. gawe cakepan rawatan aja. Siro kok sinden. Wah jenengan iki. Weh, Pak Wali kutahe mung tok jomprong. Monggo Pak. Sapa manis kaya sira sira sing lanang Sama kok diajeng garwanipun kakak. kayane rumput manwa Sarayu kuning. Aku nek ngene iki ra yo bingung to pilih Pak Hasto apa Mas Wawan nek ngene iki. Senggane Pak Hasto mireng ra? Senggane Pak Hasto. Piye kuwi mau piye? Gogoi. Gogoyo apa? Gogoyo apa? Ca ora gelem Enanang goleneng gogoi. Kok bali kuwi meneh? Karang dokter kandungan kok yo. Dokter kandungan ngono. Dokter kandungan kan senengane gogoi. Nek dokter bisa ya tanya-tanya siramu. Gogoi. Oh, Mbak Ipung. Kok Mbak Ipung nih? Mbak Ipung nganu gringgingen kupinge suwe-suwe. Engko tak jake joget nang jeblokan ngono ya, Ipung. Kan ngapa?
Weh nek dangdutan joget ora aku. Ning jero kono. Wah ning kono kuwi. Oh, sangar ya. Yuwasira Allah. Ora bisa lanjaton brantom Sesuk diteruske nang tempat praktek ae ya diajeng. Tak Nek ngene USG. iki aku bingung aku kudu milih sapa Mas nek diperebutkan ngene. pilihan Kuwi lho. Eh. Ngono ki mau sesuk diteruske ning malpraktek. Wardi malpraktekanmu. Tempat praktek. Oh, tempat praktek. Oh, tempat praktek. Mas. Ning tak wakilke Mas Wawan saja. Sing ki Periksa, mang Pak. Hai. Enggak Pak Wawan. Jih. Iya. Menika Yuwasira. monggo monggo. Ya. Tapi Pak, Ya, jenengan sira. bakal wali kota lho Pak. Monggo Pak. Lip sync Pak. Yo sira. Lip sync. Kowe sing nembang bapak sih. Pak Wawan sing Nggih. anu. Nah, kowe Iya, Pak. lip sync. Wawan suaranya bagus. Jenengan Bagus, Pak. jenengan sing ngeten, Pak. Kok dari Jenengan sing- suaranya bagus Lip sync, Kula lip wonten sync, mingking Pak. jenengan. Iya, dilatih ya. Mung sira Mung sira kang soon kang so Chandranira mampir mas monggo mampir numpang mampir apa sida apa ora mampir sakniki jenengan Pak Asto. Gong Pak, gong Pak. Iki jam 2 rampung lho ora. Mboten masalah Pak. Niku manut adewe kok Pak niku Pak. Nggih, manut awake dhewe niki. Asal Bali mau mesti sak bayar Pak mengke Pak. Langsung bubar ben Ajeng bubar dhewe. Riyen mboten apa adewe terus kirian Pak. Gumune. Aku manut kok. Mas Yusuf itu bayarannya lebih larang daripada dokter kebidanan loh. Iya, tapi nek Pak Yusuf tak suruh jadi dokter kebidanan kan ra iso. Nah, Loh, monggo nek ngapunten Pak Ali. dibukake pusing. Kula pun ndek piandele kok. Repot. Napa napa? Nek dokter kandungan iku titenane mesti jempole bengkong. Coba ya. Oh, jempolnya bengkong. Kok Wah. iso bengkong Mas? Jempole. Jempolnya Ngendi jempol ngendi sik to Mas? Jempol. Ha iki bengkong. Oh, bengkong. Regane napa? Gogoi. Kok sik kok lek gogoe nganggo jempol lho. Sip. Jas. Anu, Berarti wis gede kayak wis mudeng. Mas Yusuf. Pun mudeng nih berarti. Nek cirine dokter kebidanan tuh tidak pakai cincin, nggak pakai ake. Ya. Mergane napa? Mboten. Kenapa Pak? Karena saya dulu pernah pakai cincin Eri. apa? Ketinggal teng jero nggih Pak. Bukan, saya pakai blue sapphire itu. Blue Sapphire. Saya pakai meriksa buka berapa, buka Lho Pak. berapa. Metu dadi Red Sapphire. Mertu jadi red apa? Red Borneo. Merah delima. Merah. Iya. Oh. Kapok. Iya. Kula kinten carry. Mas emangnya vakum cleaner. Tujune blek kowe ora dadi dokter kaya bapake iki. Untung Lah nek kowe nggo akik ngono tok nggo njajaki metu pira metu nak dadi kijing. hah kleru. Nek aku nganggo akeh tak nggo gogoi mati keri ning jero. Sak wonge. Tak tinggal sak wonge. Wong kowe ming sak ngene kok arep ngene mlebu. Pak Asto. Iya. Dalam sewu Pak Asto. Nate mboten Pak ketinggal cincine Pak. Ya nek cincin ketinggal ora bakal, makanya cincin tak hitung berapa gram. Oh, niku. Eman-eman. Nek keahlian saya itu ngukur lebar tanpa ukuran. Wah, jan. Buka Sik, sik. ngene ngerasake iki buka loro. Wah, buka loro. Telu gitu. Arek buka kabeh Pak. Buka kabeh entek. Buka Kowe kabeh. Pak. kowe lak ora ngerti. Nggih. Apa bedane dokter ahli kandungan karo dokter mata? Lho cetha.
ahli kandungan itu membedah apa-apa yang ada di dalam kandungan. Nek mata. Spesialis mata. Spesialis mata. Delok ning nggon motone sing kurang apa iki ra Oh salah, Salah. salah. Pak Hasto Kalau monggo Pak di penjiran. kandungan kali mata Jelas nih, Pak. itu bukanya gini, weng. Hanya 2 jari. Ini ahli mata. Ahli mata ki ngene. Kalau ahli kebidanan gini, ngeng. Jadi beda arahnya aja. Oh, Sik. Perlu diajari Nek toh, mata, perlu diajari. nek mata nek ngene. mata ngene. Ya. Nek ahli kandungan ngene. Nah, beda. Ngene kok dadi wali kota to. Kowe iki tak andani nek mata ngene. Ngene. Nek Kandungan ngene, mergane iki tergantung. apa? Engko nek diperiksa ki salto ya ngene tetepan. Oh, tergantung bentuk kuine ya. Posisine wong Oh, Iki- Pak, kira-kira enten sing ngeten mboten, Pak? Wah, ini variasi. Oh, Itu ternyata Pak variasi. Hasto seneng variasi. Iki kok aku malah keri dhewe ya. Masalah kowe melu kok. Sis. Sik, kowe pengen sing ngene apa sing ngene? Nek- Apa ngene? Aku Ketoke pengen kowe- ana sing akihe kari ning jero. Akeh karo jero. Jenengan nek Ngawur. milih garwa, Nggih. pilih dokter anak nopo dokter gigi. Ini kata bedanya no, Pak? Dokter anak, Pak. Nek bojo saya itu dokter anak. Dokter anak. Nggih, dokter Mergane anak no, itu Pak? setia kali anu. Iya, iki bedean ya dijawab dulu. Coba dijawab. Dokter anak nek aku. Dokter anak, mergane ngopo? Mergane nopo? Nggih, setia masuk ngopeni anak-anake. Nek dokter gigi, Dokter gigi niku Ngopeni untu. ngopeni untu emang. Pripun? jawabannya bener, alasannya salah. Alasannya pripun, Pak? Sing bener, Nek Pak? dokter Nek anak. kula bener mungkin mboten lucu. Wah iya, nek dokter gigi, Nggih. nek di bojo dokter gigi itu goyang sithik cabut. Iya. Wah, Pak Hasto. Pak Hasto senengane kok goyang-goyang. Sik joget tok dek yo. Kowe mau dokter Go, gigi. mojo. Nek dokter anak, Budi anak. goyang sithik Cabut. ya, karena goyang sithik cabut. cabut. Nek dokter anak, Pak. Dokter anak itu kan sabar, ayo diulangi lagi. Gitu. Entuk dentung, entuk dentung, entuk dentung. Aku pengen golek bojo ya bakul gudeg. Ngopo kok, Kok Pak? iso bakul gudeg kae anggere teko tekoni. Pripun Mas? Asing nggih pupu napa Pupu. nggih dodo? Nek pupu? Dodo. Dodone telas. Nggih pupu, pupune nggih telas. Nek brutu pripun? Nggih brutu mawon. Ayo ngene. Wi bakul gudeg. Bakul gudeg. Nek aku pengen duwe bojo ki anu sing tukang fotokopi. Oh, tukang kopi piye? Weh, manten anyar pertama. Mantan anyar mlebu? Mlebu kamar beleng. Mlebu kamar bleng. Yang diucapkan mesti ngene. Piye? Mas, ajeng bolak-balik mboten. Fotokopi. Oh, Fotokopi. dolak-balik ngono ya. Ah sing cilaka iki bareng wis 3 dina. Piye? Ayo, Dik. Anu Mas, niki pun kula laminating. Ora iso apa-apa. Aku tak tekon Pak Hasto. Dalam sewu Pak Hasto. Nggih. Jenengan milih dadi dokter kandungan napa dadi wali kota? Ya tadi kan sudah bilang nek profesi dokter kebidanan Kebidanan kandungan. Kalau wali kota itu ya pengabdian. Pengabdian. Neng mboten iso jebeng-jebeng lho, Pak. Napa? Mboten iso jebeng-jebeng. Iya. Maksudnya jebeng-jebeng Kata-katamu. memeriksa penyakit yang ada di dalam kandungan Loh, itu. Tapi saya kan nek jadi wali kota, jadi bupati so ngelebarke jalan. Nggih. Ya. Wah, betul betul. Jalan dilebarkan, jalan Bisa dilebarkan. membuka Nek jalan jalan bayi. gitu ya, Pak. Kalau dokter kebidanan ngecilkan jalan. Wah. Tak dongkrak. Entuk dentung. Tak dongkrak. Nah, niku carane pripun, Pak? Ngecelke jalan, Pak. Niki kanu kesuwen ya niki kula wah. Mboten napa-napa, Pak. Niki namung gojekan kok, Pak. Mboten napa-napa. Pelawake kan jenengan senes kula. Terus Justru Neng lucu jenengan ya Pak. justru nek kali Pak Hasto niku luwih lucu. Tak urus. Nek ra sing honor jenengan. Niki kula urus, Pak. Niki yo gak pengen dicilekke. Ojo kok nek dirapeti bojomu bingung. Aku ki pas nglairke to bojoku. Aku pesen kali Pak Dokter Hasto. Pak Dokter mungkin di jahit sing radi anu ben Sargom. sempit. diukir barang. Oh. Lah kok aku ming diturai sak senti iki piye? Niki Ora iso mlebu no. Ya ming tak delok tok. Tapi nek aku paling wegah duwe bojo ki tukang tambal ban. Kok iso? Kok iso? Aku sesuai masuk angin, Mas. Lah kok iso? Lah mek dicepai embero banyu ki. Oh Piye? diblebek-blebek. Heeh, aku nek plumpuk yo. Lah kuwi nggo ngeterani, nggo namu lek bocor nggo endi?
Kowe nek seprawan plipik ngono. Nek wis ora perawan blubuk nek wis anake 8 ngono. Rondo anake 8 apa piye ngono. Ora enek blubuke blas. Lah terus langsung entek banyu. Lah ya kuwi wis mergo vakum cleaner iki mau kok. Nggih, matur nuwun Pak Dadi. Iki tasih ora larik. Nah nyun pamit rumiyin Oh, kene sampun dalu. Kula niki anu ya Pak Hasto, tesih ajeng tanglet carane jahit. Nggih, mangke Sesuk ning wis Men sesuk. kajenge rapet, Pak. Nggih, sesuk kula ajari. Oh, kula ajari, nggih. ampun, Sesuk ning kuwasa. Sadewa. Sesuk ning Nggih. Sadewa. Kula ten Sadewa Mas nggih, Pak. Yusuf, Nggih, Mas Pak, Yusuf Pak, saya nggih. doakan nggih. Nggih. Mudah-mudahan menjadi dalang yang misuwur di Amin, amin. Dan Mas Yusuf ini suaranya luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan numin kagem Mas Yusuf ya. Oh. Saya mengikuti di YouTube jenengan yang jantur apik banget nggih. Amin. Wah, luar biasa. Kados contone wau, Pak. Nggih, Pak. Iya. Ning Mas Yusuf dereng saged jahit, Pak. Iya rapopo, kan tugasnya beda-beda. Oh, nggih. Sesuk ajar jahit Mas Yusuf. Keahliane. Dan luar biasa masih muda menjadi harapan kita semuanya. Amin. Uri-uri kabudaya. Amin. Nggih, saya doakan sanajan ora sinau ning sekolahnya munggah terus. Nggih. Iki apik lho. Gong, senajan ra sinau. Umat to, Gong. Apik lho iki. Senajan ra sinau ning sekolahe munggah terus. Karo sesuk nek ora sinau iso jahit. Nggih. Sik ta. Kok jahit bedahe urung kok terus jahit. Besok bedah sik terus jahit. Kagem Pak Wisnu lan sedaya brayat DPRD, mugi-mugi sedaya sehat nir ing sambikala. Amin. Nglampahi amanah 5 tahun ke depan. Amin. Saya juga mohon doanya, saya Pak Wawan menjadi wali kota dan wakil wali kota, mudah-mudahan bisa besok berakhir dengan husnul khotimah. Amin. Saya juga punya cita-cita ngundang Mas Yusuf, tapi waktunya belum saya tentukan. Amin. Insya Allah. Amin. Wayange dalange Mas Yusuf, Nggih. dagelane kula mawon. Ini liya-liyane mboten sah. Neng sayangnya jenengan luwih lucu tinimbang aku. Besok dagelane Pak Wali Kota dhewe kok. Kula piyambak mawon. Pak Wawan wonten pengendikan? Nggih, matur nuwun. Kula wakili nggih. Monggo Pak Wawan ajeng bedah. Matur nuwun. Matur nuwun, Bila Pak taufik Asto. hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Wawan, matur nuwun. Pak Asto, matur nuwun sanget. Amin. Sembah. Matur nuwun Mas. Matur nuwun sanget. Diberkahi, Dik. Bapak Wali Kota. Wali Kota. Iki diberkahi iki mau. Diberkahi tinggi Nggih. bedah. Mas. Nggih kowe Mas. bedah bumi. Mas Wawan kae. Matur mau. nuwun Pak Wawan. Nggih. Mas Wawan kae mau ki meng mendel wae ning kene iki jane isin ning mau bisiki aku. Piye, bisi, piye? Senadyan aku meneng wae ning kowe rak yo ngerti to aku pinter njahit atimu, Dik. Lah kok kowe ora njaluk tinggalan mau. Weh, saiki modele curious. Ngene wae. Langsung curious. Saiki kon maju ngene Pak Wawan jaluken kiris e. Iki nek wis medhon wis rawani aku. Pak Wawan mau gur Ah, lakon dipecah saka kakak kowe. Pak Wawan iki gur malu mau. Mergan Pak Wawan ra iso jahit. Nggih. Iki anu Dik, Pak D, Dalico dan kawan-kawan iki. Nggih. Berhubung apa kuwi jenenge? Apa kuwi jenenge? Wis rampung berarti. Wis hubungan. Berhubung piye kuwi mau? Berhubung ini berkaitan dengan tanggal 1 Juni adalah menetapi hari kesaktian Lahirnya Pancasila. Lahirnya dan Pancasila. kesaktian Pancasila. Iki Kesaktian Pancasila. tembangnya diaturke. Oh nggih. Nggih, kanca-kanca. Sindane nek lali engko ya. Katur Bapak Wisnu, matur nuwun sanget. Nggih. Pak Asto, Bapak Wali Kota, Pak Wawan, Pak Wawali, berkahipun, matur nuwun. Nggih. Ya, Co, supaya awake dhewe tetep gumregah. Semangat. Tanggal 1 Juni, hari lahirnya Pancasila. Nasionalisme harus selalu dijaga. Betul. Betul kok benul. Mangga kanca-kanca